Bersama-sama kita saksikan. Inilah nomor undi 9 dengan urut tampil nomor 7. Seni tari putra lereng dari Salaman. 10 menit dari sekarang. Selamat menyaksikan.
hiburan. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur suwun sanget rawuhnya ing pagembal wandasi yang punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring ditata para para putri atur pambagya dumateng bapak ibu sedaya pandha bahu pikiran tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged taat tapi kewajiban derek dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran to pangeran magalangan sing rupane Allah aja ngalah awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk mengikuti pada acara siang ini bila kula niki wagetuki mriki sapa ditimbali kali apa panitia mriki kados sampun cekap lagu-lagu kula menawi lepat nyuwun kenging pangarsama ayo pro kanca padha olahraga supaya badane rusa sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang miturut agama ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatana maring miyose nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo bro kaum muslimin muslimat sarta solano patayan padha kiat anggone menghormat maring miyose Nabi Muhammad bila prasedulur kang samya priksa ugi enggal den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya nangge sang diponegoro sigra bela nuswantara kreteg ing tekad sumolong ing prasetya becik luhur tumindangnya dadya guru kang sejati wata satriya kang wis manjing jroning ati jroning ati jroning ati